Piye? Aku kena ning kene dijeluk Limbuk Isin. Mergane Jeneng saiki ki ora ana sing elek apik kabeh. Upama Sri Lestari, aja Limbuk aku Isin. lho sing kandha sapa? Jeneng Limbuk ki apik kok tak kandhani. Aksara cekake basa Indonesia L I M B U K Tegese L kuwi laksanakan, ini ibadah. Nek wong wis nglaksanake ibadah, pikirane njero M maju. B-ne bekal. Une urip kan kehidupan. Lho apik Limbuk. oh ngono to, Pak. Ora ki jenenge kowe Limbuk ki dasare jeneng saka jeneng kula jenenge bapakmu. Biyen nom-nom aku ya lemu kaya kowe kuwi. Jenengku biyen Kartikawati. Karo mbahmu diparapi Sumbuk. Lah bapakmu ki jenenge Jumali. Mula kedadan Limbuk saka parapanku Sumbuk karo jenenge bapakmu Jumali. Buke nggonku line bapakmu. Oh ngono to, Pak. Aku karo kowe kalenggan bengi iki minangkali pamundhut warga Ponggo RT Papat no. Oh apa wigatine? Rek ning wingi ning wulan puasa wis padha nglakoni kewajiban poso. Ya kuwi ora mung nyegah ngunjuk utawa dahar ning gawa nepsu. Kalenggan iki dirjenenge sawalan bareng-bareng no. Oh Undangan karo kowe dasare ketrima najan to gamelan ora komplit ning wis mungguh wangun jalaran iki mapan ning pendopo. oh ngono ya, Pak. Kaya-kaya iki ning daleme Pak Kirna. Bener apa sing dadi kandhamu? Kalenggan iki malah awake dhewe iso ngrasake mayang ya ayem tentrem ya ning pendopo kene iki. Beda karo demben ngresepake kalen ning nggo cakruk ning mayang. Ya diprok. Iya, oh. Iki nganggo kanca-kanca ngene dhewe ya, Pak. Nganggo yoga aji laras. Mula kalenggan iki ngaturaken guning panuwun tanpa pami langkung-langkung panjenenganipun Bapak Lurah, Bapak Dukuh, Iya. Bapak RT sing wis nyenggata lan warga masyarakat gedhe cilik tuwa ana ora miji-miji no. Iya ya, Pak. Aku karo kowe kalenggan iki nglipur warga masyarakat Ponggo RT Papat sadurunge mbok menawa kula pribadi sak kanca-kanca gadah kaluputan ning dina isih cara dene sawal no. Wong anggere rumangsa luput tinggal njaluk pangapura kuwi wis apik trep. Ngono. Ning nek wong luput demok lupute kancane kuwi bubrahke angka tak kandhani. Iya. Luwih-luwih dadi wong ora tau gelem luput lha iki rasa urip bae no. Oh iya ya, Pak. Gayeng yo mak kae wae pokoke anggere dalang ki regane tanggung mesti apik. Larang-larang yo limbukane yo padha. Gara-gara yo nganggo. Iya. Iki ya padha no. Oh ngono ya, Pak. Nek ngono kene iki klebu seni budaya ya luhur. Karang ngono nek jane arep karke siji ning kesekan RT Papat. Oh, Nek ngono terus mek kecapruk nek kene halal bihalal. ngono ya, Pak. Ning rembuke rong dadi ketoke Agustus. Terus buka gamelan ora ya ora ngerti aku no. Oh, Biasane nek warga kene golek mirite kok. Lah mak mengke gamelan kumpul-kumpul wonten cukup danane nggih aku yang ngono. Bareng kei iki lha gini pun komplit lah sampean mboten delok teng pundi-pundi kula iki payange jan wah diarani kula iki diarani murah nggih. Mboten larang nggih mboten pokoke mengabdi masyarakat menapa wontenipun ngoten. Ana dana akeh ya kei campur sari nganggo dhewe, ana dana sene jepake ya monggo. Ibarat awake dhewe wong dodol sego jangan arep ku sedane tok monggo jangane tok monggo. iya. Lah nek iki tuku sego jangan ning jangane ora pati tepak. Oh. Kurang uyah. Sithik. Oh. Apik ya, Mak.
Mula ngaturaken Pandowo niki aku gumun karo ibu-ibu jan. Alah iso seragam. Gek ben iki kula mayang dicepak wiyaga 10 ki jebul sing sok ki ibu-ibu PKK mengkon lungguh kok. Ketoke glelek ya mak glelek. Aku seneng nek ibu rapi ngono jan kudung kabeh ya ono. Iya. Lah kae awake dhewe wingi wayangan jan ya sudan terus ora ono sing delok sing di omah turu. Bubar. Iya ya mak. Nggih, menika dipun gelar Slendro pelok najan to mboten komplit nanging menika nyukupi kok. Ya. Kangge pambuka rek ning Ponggok RT 4 Klebu ya padha ngriri budaya malah ana angklung. Ya. Ana gejlok lesung. Mula diarani desa budaya. Oh ngono. Monggo dipun buka bonang dados